Nasibe wong perantauan ning Kalimantan golek panguripan, urip ning sawitan saben esuk tekan wengi. Ora ngerti padange kutha sing rame merlipi. Kiwa tengen mung kebon sawit ijo royo-royo, adoh keluarga ati kadang kroso sepi tenan. Nanging aku tansah syukur marang Gusti, isih iso nyambut gawe nguripi anak lan bojo iki. Keringet milih campur udan lan panas, nguber rejeki ben urip ora kandas. Senajan awak kesel lan pundak krasa abot, demi keluarga kabeh tak lakoni ganti semangat. Wong ngomong ning Kalimantan penak kerjane, padahal sing lakoni ngerti abote. Mudik kampung malah dadi bahan guneman, puluhan tahun kerja olehmu apa kanjai. Orang ngerti biaya urip saben dina, orang ngerti keringet sing netes ora ana enteke. Sing penting anak bojo iso mesem bahagia, kuwi banda paling larang regane. Saben gajian dudu kanggo seneng-seneng, akeh kiriman kanggo wong sing ditresnani. Cadang mangan prasaja ben duit iso disimpan, supaya bocah sekolah lan masa depane luwih apik. Yen wayahe mudik ati kebab pangarep-arep, nanging isih wae ana sing seneng nyinyir. Ora kabeh perjuangan iso didelok mripat, merga urip iki dudu mung soal duit. Ayo sedulur aja gampang ngadili, sadurunge ngrasake urip dadi perantau. Saben wong duwe dalan lan uji coba dhewe, sing penting tetep ikhlas lan tansah percaya Gusti. Tak banggake dadi wong perantauan, senajan adoh saka kampung halaman. Kalimantan jati saksi perjuangan, go masa depan anak lan keluarga tersayang. Muga Gusti tansah maringi kekuatan lan rejeki sing berkah kanggo kabeh perantauan. Ora usah mikir omongane wong, merga sing